Mbak. Kowe ngalem sapa to jane iki? Ngalem dalange to yo. Kowe arep godani Mas Da aja isih nom aku yo isih. Udan-udan, Pak. Jeng dalu Mas Da. Kowe lu jeng dalu iki Mbak Anting lambang sewa jan. Nyeneng iya. Mas Da niku lho saya suwe kok saya lucu. Oh. Lah yo lucu to. Mas Da niku lho kok saya suwe saya ngresepke ati. Masuk. Atine sapa? Atiku ta ya. Aku ra rumangsa kok. Meneh. Siji meneh. Si Hono keplinteng anune. Apane? Dengkule. Heeh, dengkule ana to. Mau aku dunggahke ah. Ya wes, ya wes. Si Hana kejegur jumbleng. Saya suwe Mas Da kok saya ganteng lah ya. Iki meneng meneng. Sinong wati. Sinong wati jagat kinari. Among mbak lumembak ombak ing samudra tamra kangen awit to dedenceng dencengan iki ana bintang tamune sapa panjenengane Mbah Sehono karo Mbak Anting Lambang sih wong ngono heeh diaturi munggah panggung supados caos panglipur dumateng para warga dalasan keluarga Mbah Walgito disepoti metaraman Mas tutuk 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 tutuk
biasa kaya iya bintang tamu apa jenenge dagelan kelas sih iya makane lho sandangane sorry sorry Pak De tak emas aku tak saliman sih Pak De sapa salah heeh salaman sih riyoyoan iya heeh tak benake kabel heeh aja nek ke dagelan kelas ting sapa kelas ekonomi lho maksudnya kelas ki kelas tinggi jenengan barang kuwi maksud e iki nggih sugeng dalu Mas Dan wilujeng dalu ki Mbak Anting lambang sewa jan nyenengke iya kalau enggak ada pantun kagem panjenengan pari ngono kowe iki usah pantun oh ya pantun ki pari kaya nggih nggih saderenge sugeng dalu yu cange nggih wilujeng dalu Mbak Dan ayo mengko pantun ki yaene malah aku arep godani Mas Da aja isih nom aku ya isih udan-udan pantun malah teles ora apa-apa aku arep pantun sik oh ya pantun Tim Sihono ketiban palu cakep syukur di palu Mas Da niku lho saya suwe kok saya lucu lah ya lucu to kok ngene kok enek meneh apa niku Sihono keselentang sapi. Masuk. Ora dibleki watu wae. Engko sik. Mosik keri-keri dibleki watu ki. Mas Dani kula kok saya suwe saya ngresepke ati. Masuk. Atine sapa? Atiku ta ya. Aduh. Aku ora rumangsa kok. Meneh. Siji meneh. Apa kowe? Sihono. Sihono ne. Yo Sihono ana anake iki ya. Heeh. Gak apa-apa to, Mbak? Ora apa-apa mblek ana apa kono ora karep. Ya wis ora wis ora apa-apa. Meneh ayo kudu meneh. Lah aku yo sing mikir sing mburi cengenge urung tok gejlit. Oh iya, sik. Ngarep wis kabeh. Ngarep wis kabeh. Heeh. Sihono keplinteng anune. Apane? Dengkule. Heeh, dengkule ana to. Mau aku dunggahke ah. Yo wis, yo wis. Sihono kejeger jumbleng. Saya suwe Mas Da kok sayang ganteng ta ya. Iki meneng-meneng ngece lho ngene iki, Mbak. Kowe ngalem sapa to jane iki? Ngalem dalange to yo. Ben dijak. Ora, iya yo ngono kuwi karep kuwi jane iki. Ganteng iki maksude gamblek to rideng aran. Nek kowe ra tak omongke kasunyatan. Lah, mulo kuwi. Kan jek ora ngomong. Nggih. Iya. Nggih, sadaripun asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waduh, tamune oke. Wah, gundule oke tenan ning kene. Eh, kok gundul? Lah piye to? Mustaka. Oh, Mustaka. Sirah. Sirahe oke tenan ning kene. Oh, iki. Berarti apresiasine luar biasa nggih, Mbah. Luar biasa penonton nganti ra ketok peteng wong. Kayak ra kenek lah mergane. Nggih, menika dalam rangka menapa, Mas Yusuf? Menika dalam rangka wayangan. Melu-melu aku kuwi. Bales. Apa berarti dadi inspirasi to, Mbak? Lho. Kelas e. Nah, iya kelas iki mau. Kelas ekonomi iki mau. Iki dalam rangka Walimatul Khitan bulanipun Mas Nafal Aldiansyah. Oh, sunatan niku. Nggih, supit. Supit niku napa? Supit ya padha wae supit. Nggih, mugi-mugi Mas Nafal nggih saged dados lare ingkang saleh. Aku rong dijelaske. Lan bangun miturut dumateng tiang sepuh migunani tumrap keluarga tangga tepale agami negari amin nggih Pak Gatot sesuk nek nyewa travel gratis walang kowe ya ora nyewa oke lho travel e walang kowe lah oke alep ana ning siji ngono ana apa ne nanti ngatak leboke kol tuyul enak ya ayo sak kowe kuwi kok nyenil berarti ra ana rambute wah ya ampun lho lha piye ta aku rong dijelasne nek basaku mungkin beda nggih Mas beda, beda. Supet niku napa lha apa nek gonmu lha aku lho mboten ngertos artine supet napa kitanan dikitan kitan niku lak di sunat wis ngono wae sunat sunat pokoke dirapikan ngono oh diketok ikute ya nek ngono wis gampangane ngono anune niku anune ki apa to sing aku ora ngerti bentuke sih tapi ya wis ora perlu weruh bentuk niku setahun peng setunggal ya pisan wae pisan wae nek oh sak umur urip pisan ngeten nek sak sak ngertiku awang supit kok bola bali neh ngepres ayo wong lenang ki kapoke ming pisan saiki ngopo kok sejak
sejarahnya wong lanang disupet. Nih, iki angel nek. Ayo kuwi. Ayo jare dagelan kelas ekonomi ya kudu pinter. Lah aku ki dudu bonge. Bonge kenapa? Bong kuwi sing tukang nyupiti. Lah niku ngono iki sisane diteleh ndi ya, Mbah? Eh? Sisane sing karepan nggo dompet apa? Loh. Ya kuwi sunahe jeneng Rasul kok. Kuwi ki sunah Rasul. Nek Islam mah wajib. Wajib. Berarti nek sunah Rasul nek dilakoni kan entuk pahala. Lah jenengan niku lho seminggu pisan mbok sunat. Kan sunah Rasul. Kok seminggu pisan aku kesprene we urung suwe lek ku sumpet ki. Agek telung sasinan. Wah aku mbiyen ki tetak saiki supetmu nek jaman mbiyen saiki beda. Nggih. Nek mbiyen ku ya lara tenan. Kepiye ku lan mbiyen ki? Nek mbiyen ki dadak kon ngemut gula batu. Kae jeruk. Kuwi kon nggo ngampet ben ora lara. Ora lara. Cara saiki bius. Terus di kuwi dipangku bapakne wedi, hooh. Hooh, terus. Oh, aku dipangku bapakku yang nganggo sarung, aku nganggo sarung. Bonge buka tin. Loh, kados sampun prayogi. Lah kok? Lah kuwi terus bapakne, niku tek kula malah. Tak karo tek. Kang Rama to. Hooh, seprene aku rung supit, le supaya gak telung sasi kuwi tek alangan. Oh, nggih. Alangan, Mas. Oh, alangane napa? Kenori. Red. Heeh. Awis disupit karo Red nang gare ngrapekne. Ya dioperasi to to mah. Lah nek wong lanang arep ngerit apa ora dibenakne sik? Nek wong kesusu di. Oh alah nggih. Wong wedok ya heeh. Nek wong lanang ki supit nek wong tesan. Tesan iku napa? Ayo, Mbah. Sale di wong wedok ya, Mbah. Wi nganggo kunir, nganggo kunir. Oh nggih nek wong wedok nggih dikethok. Ambu ora. Oleh diketok apa ora ana papane diketok. Wis wis. Yo mbok amane. Iku nek rocah cilik banget aku. Lite kon teliti banget. Ayo kuwi guru biologi. Ha iki ana anu pangundutan dadi ati niku wau. Nggih. Heeh. Dadi ati. Aku urung mengucapkan lho iki. Ya ngucapke men ben ngucapke. Anu, sinten asmanipun Mak Adike? Mas Naufal. Oh, sampun gerang. Kok gerang Naufal Aldiansyah nggih nggih aja tok unggah-unggahke kowe ndelok mesti ora enak foto ya, enak fotone ra dumeh foto didinge enak-enak endi to sing ditetaki ora enak kok ya nggih damel Mas Naufal mugi-mugi menyukai bentuk barunya waduh hei gendang kanggo menempuh oh menempuh bentuk baru enggak nanti nggih direparasi lagi reparasi kaya mau nggih mugi-mugi dia putra kang ngabekti soleh pinter saged dadi kebanggaan amin. Keluarga amin. Mbok yo amin. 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 Ya yo ngono sing kompak. Pacine galak iki. Sampun Mas Da? Nggih. Kesel aku. Alon-alon iki nggone iki sempit mah njelu ngopi ki aku. Aku mah nibani bapake Gambang lah yo kualaten nggih wah Bu. Malah aku ora sopan. Ampun, Bu, kula mboten sopan e. Rada-rada ngene. Apa aku tak nyedek Mas Da wae apa? Es gagah aku mugah to. Aku nek ngungkurke iki rikuh. Angger adu arep. Aku ki ya arep golek jodho rene kene. Napa niki Mas Da? Dadi-ati. Kok ngawah wae nek ngemate sapa ta? Mbah Sono, aja GR kowe. Nggih niki dadi ati. Cilik sing seru banget. Men dipinangkani karo Dik Mega. Oh, Dik Mega. Apa jenenge duel? Oh, Dik Mega niki sing pundi? Iki lho Dik Mega. Dhewe iki. Lah kok cilik? Oh, cilik kowe ya cilik yang ngunake cilik. Agak gonku gedhe wae ra ngeleng ngelokke kok. Apa sampean cilik no? Wah, apa? Pawakan kuwi lho. Pawakane lho. Ayo Dik. Ayo Dik Mega. Kok gege sak umuran ra aku ya Dik. Ya sak umuran ning kowe iki cilik tuwa nek kowe iki. Cah tuwa ngono to, Mas? Kok cah tuwa kuwi cara bayi-bayi edan kok. Lah. Tak apa aku tak sia-sia. Iki lho, kaya iki lho alis ngene iki lho. Aku ya jane alus. Pekne kasar. Tergantung anune. Lawane. Lawane nek Mbah Siono kuwi ya kudu tegas. Lah ya kudu tak tegasi nek. Nek ora ya manut engko aku. Wah, Dek Mega, Sugeng Dalu, Sugeng Dalu. Jenengan ki sembrono pek nih Mbah.
Jana pun sudah nganu anjir tegas. Sudah rungu ngono lah. Sudah apa? Sudah rungu. Oh, jan wis sudah rungan wis suwe lah niku pun sepo. Ayo nek nyelok tante budek ngono wae. Dek Mega kelas pinter. Kelas kalih SMP, Mbak. SMP? Nggih. Lah kok padha aku iki raine. Insyaallah ya Allah ya Allah. Jur madha-madha. Wis meneng weda ta. Iya. Madha plester. Tak ngombe. Nggih. Sampean anu ya? Anu. Anu adike Mas Dek apa piye? Kok mirip? Nggih, adik sak omah. Adik. Nggih. Adik njenengan? Nggih. Omah sak ta? Iya. Okay. Kok ketok ayu iki ya? Iki kok kaya piye? Aku lenane, Mbak. Wedok kok. Ayo, kerjane emang jerine emang ganteng mau lho. Iya. Turun ibuke nek iki. Oh, nek iki turun sapa iki? Mbok kuwi. Turun tanggane. Turun tanggane, Gek. Ya ora, ya turun bapak. Eh, bapake tanggane. Ora. Ora. Ngawer ngawur. Yon lo Mas Da. Ya Allah. Ayo, Dek, niki. Ayo, ayo nyanyi ra aku, ya Allah. Ayo ben. Sing gendhe wis ganteng ra umum ya? Weh. Salting. Wes kono dalem gak iso dijak gender wong loro nang perapatan kono. Ayo Dik Mega iki ya atur-atur. Apa jenenge salam-salam. Nggih nyalami yen Dik. Nggih ngaturaken kula nuwun kagem Bapak Gadot kalian Mbah Walgino nggih sampun bali Mas Da. Mbah Walgito. Mbah Walgito. Sampun ning bali Mas Da sak rencang nggih mugi-mugi gang sarejekinipun. Amin. Amin. Karo apa sedulur Mas Daga Lover disapa sing ana ngendi wae? Sing ngendi wae. Ditakoni siji KTP-ne jaluki. Enggak ya. Nggo jaminan. Jaminan BLT. Nggih, wilujeng dalu ugi kagem Mas Daga Lovers Indonesia. Selamat dalu Indonesia. Aku ra di wilujeng dalu ora ya ora apa-apa. Lah mboten sah nek jenengan. Oh ya wis. Saiki Mbak Siono, Sihono Lovers Indonesia. Iya, jelas jumene Mbak Siono. Apa kowe? Tunggu mung. Dagelan kelas kaya dagelan kelas. Wah, pancen anteng kentir. Basa pundi niku, Mbak? Ha, yo Mandarin. Ora jelas Mandarine. Iya. Iki aku nutupi Mas Da gak apa-apa iki? Ora apa-apa, lah mbok tok sing getri plek ora apa-apa. Aku takon mulih ya ora apa-apa. Kudu ngono sarung. Mangga. Ya. Tong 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 tong. Apa? Kekarane. Iki sapa to sing takon duet mau iki sapa to? Iki sing takon duet mau iki sapa to? Lah ampu aku ya ora krungu kok ngado nek kanting budhek. Ya diluputke ya. Lupa. Pisan. 50 100. Suara ki halus ngono kuwi lho, Teng. Ya ngapa to suara aku ya nyeter iki. Mapeng e kowe iki. Cilik. Ben sing mburi iki krungu. Wah, iya. Ngerti sampean rada suda kan ya. Ya jenenge sebagai putu lak ya kudu ngerteni. Lah wis suda ora apa, Mbak, nek kowe blas. Banyak bicara ini enggak apa-apa lho, Mbah, daripada yeah. Banyak utang. Ya iya. Kowe kena go contoh lho utang iki. Wong utang iki angel lho. Dipercaya. Rata utang ya ndredeg ya kok. Aku kadang kala sing diutangi arek ditagih malah muring-muring. Baik kowe kudu canggih ora repot. Nggih to Mas Dicuk. Nun? Ha nggih budhek to. Oh, la salah. Budhek ya ben. Ayo Marus Banti. Malah Marus Banti. Kancaku ya, Kang. Oh. Momong aku mbiyen.
Nek jenengan ngrekso dalem. Nggih? Ngrekso dalem nek mriku napa? Heh? Nek jenengan riyen titel ngrekso dalem. Ngrekso. Ngrekso dalem sing jaga omah. Nek kae sing mbau reso. Oh. Ya kae sing dijaga. Heeh. Ya teng sing ga nyetar teng nggih kupinge gen. Yen gampang luwe gampang azan ada cilik ini yang beda yang iji halus karo yang iji kan usak lah oh. Ya karaktere tiang niku lak benten-benten ayo nenek podo seragam ayo senadian aku usak ini mergane ono alesane yo napa udan-udan ini bisa kan adem dong tak disik apa orang tak disik tak disik orang orang mergane ini aku sumu jadi kudu mekokok mekokok ini apa ya mbak. Nah aku nak ademahnya kukru karena ayuh. Butuh aliran udara dari bawah iya aku rasa aku kan ngomong nyemelangi tan keno Sunda. Sunda, lidah aja. Iya. Iya no. Iya. Sik Mbah, menengo tak nyanyi sik Mbah. Nembang kok. Iya. Langgam. Ngeli sing kaya apa? Ora ngene ya le joget tangan. Ya ngene iki sing jeneng penghangatan cuaca. Ndak jane Mbah Siona iki jane ra ngematne ra ngrungokne dhewe. Lah, poket mangi ngliriki sinden sing ning isore kok sing bobo kok. Lah, kok ya jelas suwe-suwe. Mriki ya nganu
kira-kira nomor WA-ne piro ya ngono kae. Mbak Siono eling usia, eling usia. Nah, usia ki ra tak eling-eling mundak dhewe kok. Usia nyalah angka kok ya Mbah. Tapi yo mboten napa-napa lho Mbak, kaya Mbah Walgito niku arep wis usiane pun sepuh nek cuane banyak kan ya bebas. Lah, jenengan wae ngendika golek jodoh lah niku mbok menawa. Surakan bako, Mas. Wah lagi. Ya lho Mbak kuwi. Ampek. Mbah Walgito niku juragan bako. Bako. Mbah Walgito kekangene Mbah Siono. Mbok dicelok oh Pak Suryane mirip. Mirip. Heleh. Mirip mbakune. Heeh, ya dilanjutke. Rindu wengi ta. Ayo nek ngene apa? Ah kecemplung. Rene nyemplung rene ngidak sinden repot to. Pindah-pindah. Halo joget ora pindah-pindah. Mbok yo ngebor-ngebor siti. Ae monoton nek wis tuwa. Oh yo sampe bawah ngono lho. Wis sampe bawah lho. Ngikuti tren saiki yo pargo ya. Ono nulis lora. Ono, paling yo mancal wong siji. Nek ora yo nggon peteng ngono. Ya tenan ra ketok. Sebagai orang tua itu harus memberikan semangat lebih. Oh semangat. Nah, iya makane lah, mang gerong mangap-mangap tok renek suarane. Hah? Kelakus. Ayo. Kelaku yo kon ganyi. Mas tak terusin ndak padu lho kok Mas Dah. Ayo diteruskan. Rindu. Woi, woi. Halus banget lho. Aku biyen cilikanku ya halus ngene iki lho. Allah.
Tenanan. Aku biyen cilanku alus nek temen. Alus wong jake se bayi rong sa ngopo-ngopo. Ora, pas SMP nek sak umuran nek dadi kaya nostalgia. Zaman cilikmu tak dusi wae mengkal-mengkal. Lah saiki kok ngedusi ora gelem jenengan? Ora. Nyapa ora gelem ngedusi aku putumu dhewe lho. Sempit gone. Apane? Mah jembar gone penari sendok. Ya kono melu kono ora apa. Ya kono melu kono. Sampun Mas Dan iki pripun iki kula? Pun dipinangkani terus kuwi kok pamundutane ana 70. Terusane ini gubuk asmara niki. Ya monggo ajeng dipinangkani kali sinten monggo. Ya. Ayo milihne wae Mas Dan milihne. Aku tak nyedek jenengan mboten pareng ya. Heh? Piye? Oleh oleh nek guru nyerak tok oleh ning nek ora arane demok-demok aku iki ra seneng demok-demok. Aja kuwanine ya nek mayang nek ora mayang ya kuwi nglentruk wae. Lah ora ora entuk-entukan kok. Lah wong isih bocah kok ya cah. Ayo ini siapa? Ayo. Via. Mbah Siono sing milih arek sapa? Oh, Mbah Siono sik sing milih. Lah sing wong tuwa iki pilihane apik. Sing ndi? Hah? Sing lor dhewe. Ayo sapa? Lah sing pundi? Sing ginuk-ginuk apa sing nyegerne? Sing rajanu Mas, sigrak sing ndi? Wis manut jenengan sapa? Lah aku ya rong kelino nyigrake kok. Ya apa karo ya sapa wis bebas sing niki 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 apa kok? Sinten iki Mbak sinten? Mbak Sarah. Mbak Sarah. Sarah. Iki kakak tingkatku iki. Kakak kelasku iki. Aku nek pilihan ki tepat. Malah lah. Ya seleramu wae Mbah jane. Dik, kene Dik. Ya wis sing sak remene jenengan. Heeh, Sepati Mas ya. Yo. Jane no wong lanangi senengane sing piye to? Wong lanangi sing piye senengane? Ya nek kowe iki ora ono pilihan. Rahasia jare sing bae. Rahasia iki. Rahasia. Rahasia pabrik. Iya. Ya. Engko senengane sing rondo no kae. Iki senengane sing piye jane Mas Da iki senengane sing piye nek wong wedok? Sapa ne? Tipe cowok itu beda-beda. Ya tipikal itu sing gedhe. Dhuwur. Apane sing gedhe? Pawane ku sing urung rampung kok gedhe dhuwur gagah niku. Terus brengose tipis-tipis. Oh, nah, beda. Mau nek Piyayi Putri sing tak pilih tetep atine. Alah. Rempelone. Wah kok nang angkring ya. Ususe lha yo liyane. Eh, Mbah. Mbah. Saya pengen aku bahagia ra? Seneng nek aku bahagia. Lah iya to, makane aku kan putumu iki. Nah, aku iki lagi tekon Mas Da to. Kriteriane wong wedoke dhek iki apa? Jerine gede, ya to? Gede dhuwur awake. Aku kan dhuwur to. Aku dhuwur ra? Ya dhuwur ngono. Nek kowe iki dhuwur apa dhuwur? Dhuwurmu pira? 149. Balah lah kok cepet. Karo tengah meter wae susu. Ora eneng. Aku 11 cm wis dadi pramugari. Walah cepet. Kuwi wong apa jenglot? Ya wis ben. Nah. Sapa sing nganu bar kok gubuk asmara sapa? Mbah Wal Gito. Mbah Wal Gito sing ngersake. Heeh, sing ngersake Mbah Wal Gito. Iya, nek teng pundi? Gubuk asmara. Lah teng ngriko nika. Lah nika nika. Nduk, sing pundi kirangan sing? Oh, lah nika. Oh, sing anu, Mbah Wal Gito nika teng gubuk asmara nggawa cat abang to. Apa? Lah terus nek gubuk asmara nek stempel kelurahan. Ono warna abang, tondo isih perawan kuwi lho. Nah, nek anteng ngomongi mah deg-degane. Maksudnya apa to? Aku enggak paham. Ora apa wis kowe iki. Kebaya abang. Oh, kebaya abang. Heeh. Oh, gak apa-apa. Kose-kose ya. Iki dibawane mboten Mas Da. Ya dibawane, dibawane duet. Iya. Apa Mbah? Iki ya ben ngendika. Oh, nggih, matur napa, Mbah? Suarane aku rong krungu e. Alah, alah. Oh, tak suarani gelem, Mbah. Malah mbok tok grujuk ujar. Aku wis kudanan lho maring kono dadi payung ning kono kuwi. Nah, kono wisatane ngendi wae? Ora apa-apa. Ning kono watu guyu. Dadi aku wong tuwa to mlayer.
Ayo. Lha opo isih? Eh? Isih mayer. Ayo sak anu ne lakune. Sok lho pucet ngono kok. Eh? Pucet jenengan iki. Aku wong Indo kok. Apa kuwi? Pucet ki wong Indo putih-putih. Indomie. Indo grocery. Bawani. Yo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur terus keting ayo pambuka lingsam yen ke mu tan halus ngono kuwi penak lelampahan kang kawuri rahat ya kadon domblong kabeh lali nuting kok ngantek ndoh tresna tulus tresna tulus ayo ayo mergo ning gubuk asmara cengkok simbah ya ngono ayo ayo yo yo seragenke langsung mas aku sik ayo bebas. Oh iya. Ah, sing penting kono. Wah, nyemelangi tenan bocah iki. Ah. Ya. Kreatif kok ya nek berarti nek terlalu. Kepinteran. Aku harus nyuara lho, Mbak. Ya nyuara kok ya lambemu dhek kok. Yen. Yen liwat aku ke. Hey. Tempo niki semene iki ya. Nek ngemek ngantuk ta. Ngantuk. Ya penak tapi nek jogeti. Sadetan Iya.
ini dumoan jajal mbak. Dumoan apa? Apane? Apane wong arep takon jawel janggute kok iso nyah-nyoh-nyah-nyoh. Arep tak demok kok malah. Ya ayo teruske, Nduk. Iya. Acep. Cacune. Woi. Woi. Iki wis diaturke loro agian loro tase kathah to pang ngene tase jane tekan subuh jane nggih tase kathah iya terus selanjutnya Mas Da selanjutnya fragmen antara Mbah Siono kalian aku go fragmen iki ki saru e aku Mbah Sithik we mah garesku kena gampang loro e hooh iki ra iso iki fragmen iki to iya. Apa aku fragmen kalian jenengan nggih mboten napa-napa? Mah aku mah. Aja aja. Wis aku dadi roro mendut ra apa-apa? Aja aja tenan nek ro kuwi. Aja aku. Remuk. Kok koyo benci men to ro aku iki. Ora lah iki ujek bocah. Aku ya bocah. Ah kendir. Ya wis. Niki wae to sing enten setunggal. Sambel kemangi niku wae lho. Iya. Heeh. Ya karang ya sing jeneng cerita iki mesti wae historine ya Mbah. Nggih. Alure apa kenangan-kenangan masa lalu iki mesti wae teringat ya. Anu disambungke kelingan dadi ati iki mergo sejarah. Nggih. Dadi ati to ketemu to. Apa pandeng-pandengan temen-temetan terus dadi ati terus ning gubuk sambel kowe kemangi. Ya. Arek ku nek Pak Walguna ya. Pak Wagito. Pak Wagito. Nek Mbah Sihono piye kisah cintamu biyen? Aku tuh ndo poin. Piye maksudnya? Apa perlune nek biyen? Oh, berarti sat-set. Wis rasa berdele-dele. Lah nek saiki ya kur manut. Lah mosok ketemu langsung rabi kan ya ora mungkin. Ayo ora. Kaketang culek-culekan sik apa piye? Apa kowe? Wis ayo gak apa. Ini nyemelangi ya cuek-cuekan bareng. Culek-culekan. Loro to, loro. Heeh. Mosok tak kira ya ora nek kisah cintai. Ya ora eneng. Aku kira ndek kisah kok. Aku nunggu saben tahun gue ganti memori kok. Memori ini ganti. Ayo kor hilang terus ya. Iki sambil kemangi kulo kalian sinten. Pun jenengan piyambak ngomong sih. Tapi boten usah dibawani ya. Oh, boten ya. Usah. Iki mantep lho Ting. Sambil kemangi iki lincah nek iki. Heeh, genah. Kok sing ya. Mingking kuda kejawahan boten. Boten. Tasih semangat, Pak. Sesih. Sing banter no, sing seru. Kurang seru. Waduh. Nek mau sing bengok sing ngarep kok ya. Sing bengok sing ngarep kok ya. Heeh. Sing ngarep tak rada rene. Sing ngarep bengok-bengok ra nyawer. Ya. Ora apa-apa, Pak. Tapi ngene iki wis apresiasi banget. Wis iso diodot iki kenek nggon. Seni budaya ku ora sang ngarep-arep. Nggih. Iki mah tok langkah iki. Iki piye to? Weh, sing penting adhe caos panglipur. Nggih. Ha dienggo marga sunatan ki mau. Nggih. Naufal. Naufal. Iya. Naufal. Nggih, niki sambil kemangi langsung mawon. Sambil kemangi. Nggih, langsung mawon. Ya julek to ya. Yo yo. Ala yae cepake mundune. Ya yo Mas Kimpul. Yo. Oh,
kedah dipinangkani sedaya pamundutan saking Mbah Walgito. Nggih. Heeh. Sambel kemangi. Nggih. Heeh, iki apa jenenge? Terus ana pamundutan iki mau nggih lho sing napa? Anu, Mbah pamundutan rujak jeruk saking Pak Rudi, siapa Pak? Wah, alusan iki. Wis alusan. Saking Pak Rudi Jogja. Oh, Pak Rudi nggih. Heeh. Sing dikersake pancene pun Mbah. Anu kok Mbah? Mbak Niken ngasih arep lan. Oh, Mbak Niken. Iya, heeh. Ayo Mbak Anteng karo Mbah. Mbak Anteng lenggah riyen. Iya. Istirahat dulu. Rujak jeruk. Bar sambel to rujak. Heeh. Lah wis seger ora sebene. Iya. Es degan kopi wae. Eh, tanjit. Heeh. 76. Kok mboten disepati? Ya disepati sing nyeleneh sepati. Ya. Wilu jendalu Mbak Niken, Tante Niken. Iya. Iya. Menika pamundutan saking Pak Rudi Jogja. Saking Pak Rudi Jogja. Nggih, kunjuk kagem Pak Yono ingkang wonten Jakarta. Nggih. Kae ngapa kae lungguh nang kono kae? Eh? Ampun tengriku ndak kejengkang lho. Ora, iki aku ya nang nggon. Wis tak jarak kok. Mengke basah lho, Mbah. Tak delok diajari mengke. Nek teles kaya ket mau. Lah iya kono. Kok gampang menteles lho. Memancing suasana. Nah iki wis genah iki. Apa yo jek iso dipancing? Eh tekate di jolo. Aku tak linggo kene wis. Oh ngene. Monggo pundi? Ngendi ya? Ndhuwur itu ora iki. Wong iki titele MB, Mbah. Apa NB? Master biologi. Iya. Nganggo S biologis. Oh, MBS iya. Ya, mangga. Penyura apa songo? Rujak jeruk. Songo mawon. Nangge songo mawon. Nggih. Impilane oke iki. Sing dingku maksude iki larak patetane. Oh, larasan nggih, nggih. Patetane. Jang ngawur. Ya. Mana? Jos Mbak Niken iki cengkoke gregel. Niken napa jos kok. Apal napane? Apa ampun nate nyobi suarane. Oh. Maksudte. Utu-utu apa? Rajeng rajeng iris. Iki penyanyi tenan. Penyanyi iki ciri-cirine mikire nyekreng ngene, wis nganggo dingonoke. Ah. Iris-iris. Ayo dijokke mundurke ngono. Niku teknik. Lah iya ku teknik. Teknik vokal. Aku wis hafal kok kowe. Nek ngeten iki rak metune swara niku. Nah, kanggo ngatur pernapasan. Nah, iya. Betul. Napas buatan. Lah kono ki ndek cara dhewe gawe eco manual. Iki mikir di sikon. Gaber. Dedet. Kamu larer racik rujak tan kendat tan sahja Race. Kok mah do nglentruk to? Ya ngrungokke swara kaya ngene iki marang. Iya penak ning ati. Lusut lusut suarane. Meneng wae Mbah, aku lagi kontrasepsi. Konsentrasi. Konsentrasi kok. Wong meneng ya during-uring. Ngono ton. Oh iya.
Lambekane jenengan iki muni lho. Ngik ngik. Karang jak menjiwai. Ola adem kok mulo ya mengi. Ngampet eh. Muka tiya cepi ru cak ekinacer jero neng layah. Oh iya. Neng layah lambah lambah. Kula petu. Lha Jawa. Ampun ganggu ta. Kula Jawa. Lombok rawit nora suwe bapakne dole wis teko jeruk sarwa matuk janji atine sarujuk kuyuk angrung kati budaya muring rembaka kuncana saindeni nuswantara mangkene iki rasane ati yo mas yo ben janji kopen pacelalen pamrihe supaya kajen sajake karemeli kaji pamrihe tetani ya sembah nuwun. Iya. Heeh, Mbah Seono. Dalem. Iki kok tak rasa iki wis sing pamundutan sing wigati-wigati wis diaturke kabeh. Nggih. Iki ya sing jeneng gojekan iki nek kurang ya kaya kurang prayogi. Ning nek kokean ya bajet nggih boten sae. Boten sae ya. Mila saking menika kula gojekan sak menika kula kethak semanten riyen mengke kula lajeng kene goro-goro tesih kathah. Nggih, nggih, semanten ugi kula nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Nggih. Lan sedaya warga mriki menawi anggen kula gegojekan keladuk nyuwun agunging pangaksami. Nggih, matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula nggih. Nggih, semanten ugi Mbak Anting kula nyuwun pangapunten.
Nggih, kula nyuwun pangapunten. Nek umpami kula anggene napa niku? Gojekan. Ngomong ngono gojekan kok enten salah lho, Pak Mas Da. Gak apa-apa aku gak iso basa tapi. Mboten napa-napa mboten. Nggih, pokoke kula nyuwun ngapunten nggih bapak-bapak ibu-ibu sedaya mawon. Nggih. Pokoke aja lali tetep dukung Mas Da. Oke, matur nuwun. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tarik, Bang. Ya. Oh. Yo. Warahmatullahi wabarakatuh, truk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabarmu? Suara petuk. Apa? Wong kowe bareng ngempok aku ya. Ngadak kowe ora sak dalan-dalan karo bapak wingi ming jajan wae. Ayo karang kanan ngelih kaya, truk. Kowe senengane kok ora. Yo sing penting sehat Bagas Waras ya, truk. Heeh. Sing disuwun ya ming siji, sehat Bagas Waras karena sehat dan Bagas Waras menika adalah kuenteji, kunci. Kunci. Heeh. Iki awake dhewe mbeng iki ana ngendi to? Ana ing tlatah Jurukan Sumber Harjo Prambanan Sleman. Prambanan. Iya. Mbok cicak, ha iso aduh Prambanan isih kono. Iki Prambanan kidul dhewe le anu Kang. Kowe ngono ya? Heeh. Iki lor Piyungan, iki mau awake dhewe metu Piyungan ngalor. Ngono. Heeh. Kuwi sak durung RSUD mlebu nganan. Ha kuwi njur belok-belok tekan kene. Alhamdulillah ya, Tru. Iya. Sore mau diberkahi kanthi adicara nggih Jawah. Mugi-mugi berkah tumraping para tani. Wah, nyatane saiki usum erekan pari ya, Tru. Iya. Iki mau sak durung aku mangkat ki yo ngerek dhisik. Bapakku aneh, bapakku aku kurang ngerek aku. Aku kalau ngerek itu gatelen, aku enggak mau kalau gatel itu. Guaya mureng senengane ora. Iki mau lagu anggitane, tembang anggitane sapa, Tru? Anggitane Kinarto Sabdo. Saire jan peh. Nyenengke ati. Iya, cocok karo lakon uripku iki lho, Reng. Lah ngapa lakon uripku? Ya wis werna-werna ta sing jeneng wong menjalani kehidupan kuwi mesti ana munggah medune, ana ngiwa tengene. Ha iya. Ning piye wae aku tetep kudu semangat. Ya, mergo prinsipku iki aku nglakoni apa sing tak senengi. Iya. Ngono lho, nek aku seneng gaple ya gaple. Maksudnya iki gur contoh maksudnya iki sing hal-hal positif wae. Ha iya. Pokoke apa wae sing iso nyenengke ati kuwi mesti lakoni. Ya, kaya ta lirike lagu iki mau surup surya mengine wis teka mripatku meremeleng tansah eling rasaku tansah tumlawung kaya wong bingung. Aku ora ngira tolonging wana kepathuk mutiara rasaku nelongso nimas pranyata tansah lelet degsung ngene iku wis jan kuwi saire bermakna reng nek kowe gelem goleki weh ning iki aku ora arep ceramah ora arep panjang lebar mengko ya mergo iya ana makna tersembunyi iya
terus bajutane goyong ngene lelakonku. Ah ngono kuwi. Iso uga ditibake sumuruping surya baya suri. Langit peteng, iso langit iso mendung. Iya. Leli pengan. Ana nawala mau kon maca sing kirim isih ana mburi kelir. Oke, siap. Iya. Oke. Diwaca ya mbok sitok kali. Iki aku tak ngedheke Ndara Wiyaga. Sapa sing arep tatuke? Sing unik dhewe, Pakde Karsi seperti Mas. Seperti Mas. Ayo Pakde Karsi nak kon ngadeg tenan kelakon ngadeg tenan Pak. Alah ora gelang-geleng sarungku, balik kene ora gelem. Kademen aku arek tak kemul iki. Ayo jemeneng. Ayo bintang tamu jenengane iku kok. Totok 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 totok. Nah. Oh. Telutur apa-apa iku. Yo jemeneng. Wis siture jalukan. Gelem kon ngatur ae. Iki angkone iki esuk-esukan lho, Reng. Ha iya, biasane esuk-esukan kudu ngadeg kabeh kok. Lah iki kok klekus. Iya. Biasane yaene iki wis. Nyuwun sewu, Pak Dalang. Nggih. Menika kegandengan pepunden menika wonten ing Kengrawuh menika Mas Kresna mbok. Lha pundi? Saged ponaturi. Lha pundi? Piyane pundi? Wonten panggung, minggah wonten panggung menika ngagem topi wonten kaca tingalipun menika. Lho ya pundi? Lho kok gak ketok? Wo lha ulun di to. Wo ya. Ya disepati Mas. Tutuk. Tung. Ndem. Monggo Mas Kresna. Monggo. Aturan. Roni cengengesan itu kan. Roni jajar si dia nak cengengesan. Janmi bawane tenan anggereng. Biasa asar. Janmi bawane tenan anggereng atau niku. Aduh, kuangleng. Kena kita lah sesar. Lagi sak sak meriki lo keting kerkesane ketinggalan. Bawa apa dunia aku tak mayang. Jurah apa? Ini bayaran yang guna aku kape. Langatan. Jadi segelung dahulu Mas Ansor. Kerap tidak datang ke Suwan kemula ke safari wayang. Weh, wilujeng enjang ugi Pak De. Niki malam ini kan ada beberapa titik pegelaran wayang nanti tempat jauh. Oh, titik. Maksudnya ki tempat itu, maksudnya ki lokasi beberapa itu ada yang. Ada berapa titik? Gak tahu saya. Cici loro terlalu bapak. Bukan ini maksudnya. Itu. Berarti 14 titik. Aja. Brojong. Eh urung mesti ndobel ya. Aja. Wong tak kadane ngono 14 titik kok brojong langsung wah. Ya ora kabeh padha. Nggih, iki mau bar jagong saka ngajet Dek Ansor. Oh nggih, ngaten. Oleh Pak Sugeng. Nggih. Sing ngasta Mas Hening. Hening kok penting ya? Mas Hening. Nggih. Saking kalasan mereka berarti. Nggih, Pak. Ora. Lah maksudnya kan lokasinya teng mereka. Ngajek orang kalasan. Kalasan nopo ngajek? Ngajek orang ge. Ge mereka niku apa? Bingung jae. Bingung aku ge ora apal yo jae kula. Nggih. Heeh, nggih. Niku koyoke oke, koyoke kathah pamundutan. Ah niku dibinangkani. Lah nggih, mila niku. Dideke Prabu Ndara-ndara, Prabu niku dideke. Lah, moko nika dideke. Wah, moko nika ben nika aja kluthuk karo aja klithik. Lang
Nek niko moko gading, niko kan melu kulo suwe. Nek di sini kan jauh klotok. Klotok. Klotok-klotok pun betul nanti. Nek niko. Si ngempul mau siapa si ngempul? Mas Rohmat. Oh, Rak Rohmat. Jos. Moko dibinakali mas. Niki tak guleane se. Ya kayak kok. Ono sing nyempil-nyempil iki mau. Menggarian iki ya tulisannya katur mas dalang nyuwun lagu satru nyuwun rungkat rasa Bali kali lagi oke jangan ngasto kibot mboten jangan aku oke okay. Kibot iki mau 14 titik nang karek lumok iki 14 kunci 14 kunci nggih ngoten niku nggih Ki Sukisno oke ampun niki kula wacaane iki lho ya ana tulisane jenengan barang iki enten apa iki jenenge saya tak delokane niki kathah soalnya iya diwaca siji-siji Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula Pak Mulyanto Ude Kambing Moro Mulya melayani jual beli kambing masak tongseng gule nasi bok akeh kok. Siap diantar sampai tujuan Pak Mulyanto 085747701097 Rumah RT 2. Ngendi kuwi? Mbah kok pake ngoten niku. Ya. Kula nyuwun pepeleng ingkang nyekar Mbak Mega mugi-mugi Masda tetap sehat lancar dikasih rezeki dari Allah. Matur sembah nuwun. Amin. Ya. Matur sembah nuwun. Niki pepeleng masuk kula selehne mriku riyen. Ya. Diponto-ponto reng mengko ndak ora. Iya, ndak ketelisut duite kecer ngono kesenengan dikasih den nemu. Arep meng 100 kae berharga baginya. Bagi awak dhewe. Iya, nyuwun Mbak Anting nembang. Oh nggih, wau sampun iki kula wacake sakniki tapi iya. Tak bukake meneh. Wah, kandeli pacane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Masda kula Pak Haji Lukito lan Om Tatok Pakusadewa, Ketua Masda Galovers Pusat nyuwun tembang dadi ati. Oh, kalau wau sampun kula gabung nggih. Iya. Sawer 500.000 matur sembah nuwun. Ya. Mereka kekandenaken kula kentunaken dateng sedaya kru ansor laras mugi tansah kompak selalu amin matur sembah nuwun ya yana melik ana sing ketelisut ora ya iki ya bingung kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Masda kula Pak Sugiono Jambi lan Pak Sutoyo Pontianak Masda Galovers Korwil Jambi dan Pontianak nyun lagu setia tuh ingkang nyekar di Mega Sawer 400.000 tembang menika kakentunaken dateng sedaya Masda Galovers seluruh Indonesia matur sembah nuwun. Ja. Oh Pak Dekesno bawa setia tuh. Setia tuh kok aku. Lah duet kali. Oh. Niku lho. Duel, duet. Oh, duel. Nek kon duel aku gelem sar. Maksudipun menika ngaten. Duel. Gugur-guguran sar. Duit menika duit. Duet menika ki oh, lho saut-sautan lho. Ayo. Oh, duet. Duet. Sing warnane biru kae. Hah? Nek dipangan kae biru kae ning lambe. Duet. Oh, kae duet. Duet. Duet sing mok nggo kuwi to. Pundi? Nang jero kuwi. Kok ngertos warnane? Nggih, monggo sinten ngaturan bawa setya tuhu. Dik Mega, ya kalih jenengan kok ya. Oh. Duh, ayo bareng. Bareng. Bar. Maksudnya iki ansar iki. Wis ngajari sing ora-orae. Wis cilik. Isih cilik kowe iki. Ya ning aja. Eh, enggo. Ajeng saka sapa sih, monggo. Bebas. Enggo. Amin takku. Ora kon ngadeg le. Ora wis yaene. Ya. Angel. Yo, iki lho dikandani sinden justru Yahmin iki wayahe lagek. Oh, ya ta. Iki. Yo mau jam 11 tekan jam 2. Lho saiki lho sinden-sinden pengalaman dua lho. Edukasi. Lah kono urung kok ya. Udah kepiye aja. Eh. Lho ngejo le. Ben, ngejo yo ben. Yo. Nimasita si atat
niku. Piye kok ya lamila niku piye? Terus justru itu yen sarungan wah jadi malah ngajari cah cilik cilik. Ben. Ayo. Ing sarine dan kula ki polos kabeh. Ha iku sing dipageri. Ha kuwi sing marai pengaruh. Sing iki lho, njak saru terus sing kaya nanik ramini lho. Wong dadan gigah sa rambut kok dadan gigang rambute iki piye, Pak? Ya iya. Wis diloko. Wis jebulan ora genah. Lamun atuh caketing ati impul aja maido lho kowe yen cedak tansah mulat sito ase tuhu buriku lho jan lambene jan ya ampun teng riku kepengaruh ndak aku dadi katut ya suka setrum karo cah-cah iki aku wis jong aku tak lunga jong kesempatan emas nyetrum cah-cah iki jan wis ngajari wong tuwek nek nyetrume iki ora ngelarani kok eh nyetrume iki ora ora lara rasane piye sor heh rasane piye ya ngono kae diaburmu kaya wis tau-tau wong Bang, kenapa piye? Nek pengen dang dadi usik-usik. Lah wong jenengan iki lak yo. Nek pengen dang dadi sar. Melu guru-gurumu kok banget iki lho. Marahi kok sing ora-ora to jenengan. Tenan lho kae, kepiye? Dialake kudu ngono kuwi. Dangke. Kowe ora percaya ta kowe? Tak kono brojong kuwi. Sesuaikan usia ta Pak D? Brojong ya ngono kuwi dhisik. Kelas 3 SD brojong wis dicano. Lah niku kuwi asline do briefing kula. Lah tak briefing genti ya pabrik tok story tau ya. Oh malah pabrik. Lanjut. Lanjut. Pindo mimilan mintuno. Ayo bareng nimas hana tepi wajib sigro sigro apa sih itu sigro sigro wah jales kutekku ya sigro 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 tung tak tung tung bilang tung wah gendiku nih jadi lalu kayak banget cak ayo kecaknya dinggo sing apa mayoknya moko lho entang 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 tindak ke iya situasi be berayang
ngeten Pak De. Yeah. Ini gandeng niki nggih sepisan kula kula nuwun wonten ing tlatah Ngayogja mriki menika nderek gladiwana sedaya rencang-rencang menika menawi wonten salah setunggal ingkang wonten kekirangipun nggih kula nyuwun pangapunten kula nyuwun sarane. Iya. Yeah. Saran. Saran. Aku dhewe uripe mung sak masuk saran. Lah meloniku kita itu harus saling mengingatkan, harus saling peduli ya. Saling peduli okay. Sesama musak masik. Bukan ngoten maksudnya iki. Sama seniman lah. Heeh. Wis sapek, tegese sapek. Dadi ansor le pembayang wis sapek. Nggih. Okay. Rezekimu lumintu, disyukuri kan. Nggih, alhamdulillah. Disyukuri. Ing atase nek didelok saka sisi umur, umur burung tekan. Nggih. Ning neng nggono wedok wis tekan. Wah. Aja digigi mangsa ya, Le. Sekolahmu terusno aja nganti mandek. Lah nggih. Ngene lho, Sor, ngene. Dadi aku tau matur karo panjenengan ingkang mati pinanting pakurmatan Bapak Brojong. Nggih. Oh. Wah, kae wis tau tak wejang, Bro. Nggih. Pripun? Donyaning seni kuwi ora kening dijagake. Nggih. Pasang surute awak dhewe ngerti, ning sekolahmu tetep po. Nggih. Muga-muga donyaning seni anjayeng bawana terus lumintu ngono lho. Amin. Nah, ngono ning sekolahmu terusno. Aja mandeg dalan, aja kegundho karo iki. Iki aja. Mboten iki ming niki kok. Oh, iki tak to? Iki tak. Oh, iki anu, yange ancar iki. Masyaallah. Kok kowe sing ngerti jodoh to, Sar? Lah, digege mongso kali. Oleh gege kowe wae iki. Sing ndang. Wala sing kendang. Dolan dolane nang anu lho ya aja ngono. Iki anu nemet-nemete kowe wae kowe iki ya nemete kowe asline seneng to. Ya iya jane wis gak ditenani wae ndak apa. Apa wis ijo? Nun, wis ijo ya. Maksud iki rasa ora kok nggon kono anu ora. Sesuk dolan nang manis rengga. Oh cerak rene kok ya ora mampir nang nggonku to sor-sor. Lah tesih mriko ana. Sar-sar kuwi dhewe gendhinge panata sabda kuwi lho. Ngerti ra kowe? Lah kula sar-sar. Nyosor ngoten. Ora, Subha Kastawa ya sar. Ah, Subha Kastawa rengga kae. Kok contone kaya mau Pak Narto Sabdo. Nah, tiru kaya Ki Narto Sabdo. Nggih. Ki Narto Sabdo kan nang gendhing wis ngrupi wong sak donya. Nggih. Gendhinge dienggo kabeh. Nggih. Ah, kowe ngerti to? Sing Asma Sinandi gendhinge Pak Narto ning ngopo? Napa niku? Ngerti ngerti? Ora ngerti. Cobi kula. Nang nggon aku kudangan kae Asma Sinandi lho kae. Kunti nudang kudang tansah bisa leladi ki. Nggih. Narbuka rasa tentrem hangayomi to tata susila kae tekan medun Ki Narto Sabdo nek arep mudeng. Hmm. Mudeng ora? Nggih. Yoga-yoga ora mudeng. Nggih. Nggih, aku iki gunane wong akademisi ya ngono kuwi. Nggih. Dadi mudeng. Bagonge ya omong ngono kok meneng ae. Gong. Eh, nah ngono. Kula iki enggak tekke meneng ngene iki. Nah, yo panjenengane Ki Narto Sabdo kuwi wis wong uripe tiyang kathah, nggih campur sari ngoten niku. Lah, mbok dicetakon kimpul kae angka kangger dilem ngono wis gedhe ndase nek. Jur wadul kuwi. Ikutlah jejaknya Ki Narto Sabdo. Wis itu hebat. Aku yo ora ketang sithik-sithik melu jejake beliau. Zaman campur sari mumpul ya aku melu mayok ke campur sari nggih ya, tahun 2000 nggih engko zaman jadilan kanggo kabeh ya to gundingku kuwi mbok cinta pertama Malaysia nang jadilan rabu tresno jadilan sing nang jadilan ra gunding kuwi jadilan kok malah sing payu nang jadilan to iki aku ayo nganti kentekan demit. Ya ora apa-apa sing penting kena golek pangan iki aku seneng. Lah nggih. Ya, dilanjut Mas Ansor. Nggih. Jangan patah semangat. Siap. Matur jangan patah dulu. Semangat nek kudu bisa ngatur waktu. Nggih. Ya. Waktunya diatur, kesehatannya dijaga. Itu yang paling penting. Matur sembah nuwun. Gusti Allah ngijabahi kabeh panyuwun. Nggih, matur sembah nuwun, Pak Dik. Nggih. Nggih. Sangat migunani dan bermanfaat. Nggih. Iki ya sing jeneng kula niku pemula mesti akeh kurange, kekurangan menika tansah sumanding wonten ing kuping kiwa tengen menika. Tangan kiwa tengen, lambe menika mesti selalu kurang dan kurang, tidak ada puase ya, Reng. Iya. Ayo, Dik Mega di apa kuwi langgamke? Iya. Stasiun Tugu. Sejatuhu.
Stasiun. Stasiun tandung tantang. Tugudung. Jadilan. Ana mau no drum ya tak tak. Yo. Aku ngenteni. Jadilan. Sempet anu to cakepane rada anu to mongke apa aku ngenteni to kamu iki iki mergo aku wis suwe ora dolan rono dadi iki jintan to iso gathuk-gathuk kaya ngono weh iso kan ngono kuwi dipate sinten Pak De encen niku arep brakot wong kok niku ayo tenan anggere wis gereng iki berarti aku ngeleh nyiduk sego. Ya, dilanjut. Mugianto berlari niki mboten ninggali napa ngoten ninggali donga ayange apik-apik lho lha nggih mbok terke dolan rono aku wah nek nang nggonku kotakku tak tutup iki mboten kula mboten ajeng jaluk kunci gembok meng ajeng nedak niku lho beto dulu nar nurun tak bukake le wayangku apik-apik nggih ora sombong le wayangku apik-apik turunan siap tatane Mbah Mloyo manggisan akeh nggih ono Janaka, ono Kresna, Werkudara dan macam-macam kah turunan wis. Insyaallah iki wayangmu dhewe iki. Senes niki sewan. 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 Ning niki cok kok ngomong salah siji ono sing tak go mule. Oh, kok go mule? Ora omong kowe. Wah, aja dadi durat moko. Durat moko Kresna wae kowe ya. Sing ngajari sing ngendang Oke, monggo dilanjut sampai apa wayang oleh. Matur nuwun niki wau dijabuti karena jawah niku wau. Oh, ngono. Nggih. Ono sing lawas bareng. Nggih. Kagungane Pak Totro kentreng semanu. Oh, ngene Pak Totro to. Nggih. Alhamdulillah apik-apik.
wayange. Okay. Aku ngenteni wayangmu wae. Non. Wayangmu jare sukah wayangmu. Nggih. Okay. Menika udah kawis sampun wonten. Waduh kaya Pak Tono suwargi. Nggih, nganggo ngene wae. Sampun wonten 70-an nek diitung. Kirangan jeng wong kula sok. Kadang wayang kula niku sok kelong nambah mergo ketut rene. Oh, dijukuki wong-wong kuwi. Mboten. Apa modal? Mboten kan kadang nek bar wayangan kurang teliti tau gek keri ya mlebu kotak mriki ya. Oh, ora ngono. Dadi sing bathi sing diwayang. Nggih kula barang nggih bathi. Wong nek kula riku ngereke wayang ning kene mesti salah siji njipuk kula tengah. Wah, ya ora apa-apa kuwi jenenge simbiosis. Ha, mutualisme. Barter. Mesti ora muni semua. Kaya apa lingkungan alam ya ning iya. Meh matur sembah nuwun Pak Dhe Kresna pokoke luar biasa. Iya, ular-ulare apa jenenge seserepane. Iya. Migunane tumrape awake dhewe sak kanca. Iya, untuk terus meningkatkan lagi. Wah iya. Ana gending apale? Ana reko wis. Iki ana seko sik tak golekane. Piye Mbah Wal kita? Hah? Kakek Mas Gatot. Oh, siap. Podang kuning. Sinten ingkang nyelirani? Mbak Niken napa sinten sing wong sing ahli manuk-manuk. Aku gumun tenan dalange saplake digendangi bronjong iki. Kemajuane jan pol. Bronjong siji bronjong loro Roni. Wah. Telu moko wah wis. Kula bertindak ning ora. Nek Mas Roni niku sing sae-sae, sing positif, sing ngoten niku. Mergo Mas Roni piyambak nggih. Positif opo? Mas Roni piyambak ya ampun pirsa nek sing ngoten niku pun iso karo mlaku. Eh cah iki pengalamane oke. Ayo Mbak Pia podang kuning. Ya. Iki to piyane Mas Gatot. Ola kae. Halo, nggih. Ngagem bawa mboten? Oke, pakai bawa. Iya. Cuma nang basan. Oh, derek. Oke. Napa nggih, Pak? Nggih. Ha. Napa ngersakaken jumeneng kula? Waduh. Menjumenengkan. Ha. Maka ndak ngelimpang sih Pak. Oke. Okay. Makanya ada lagu bangun pemudi-pemuda tau. Ah, sing bangun ini pemudi disik mergo pemudi sing membangunkan pemuda. Oh. Eh, aku tak medun aja. Lah pripun mriki lah kalau dalang ini. Oh. Wah, jangan pinteri aja Pak saya. Amun niku. Ya wes. Ayo bawa. Nadyan wujud temong paksi duh ngati-ati kilen jepit cempolong ndak kecerono ilang akawe akawe ta jadi ngeten Pak Dhe, setiap sindan mengko nek bawa podang kuning ngeten karaktere dhewe-dhewe. Karaktere piye? Nek Mbak Mega niki karaktere nek bawa podang kuning halus. Halus. Nek Mbak Via niku apa gergele oleh. Oh. Gergele wis ngerti manut. Kayak nek Mbak Saras nika iki apa maksudnya tiba aku kan rasa kandani saras aku semudah. Oh iya tibanya larasan kuwi. Lah sing paling unik Mbak Nikan kan gerbawa podang kuning jan kemanuan tenan. Waduh kepiye kuwi kemanuan iki kaya anu apa kami katon-katonan manuk ngono. Maksudnya penjiwaane cakepane niku lho Mas. Sae penjiwaane. Kami katon. Halus manis nang sam make are
Golek isi podang jenar. Wih, domongnya kok reng? Iya. Kenapa? Orang ngopo-ngopo, urung rampung. Ibu bunga ingat tiku nyanding pisau dati seragam gue langsung aja ya. Yeah.
Dek wis nang ngger wayang apik ya ngaten iki wah jan niku tatane sinten niku wo apal ya iya mbah jan iki sana siji ne anu reng apa tru iya anu apa kuwi jenenge request pepeling ya saka Pak Mulyanto Piyungan mbah ya mau sing nyelirane panjenengane Dik Mega mbah ya langsung bae. Dicekel apa jenenge mikrofone. Iki wis esuk apa jenenge? Pripun? Ya kaya biasane kaya nek limbukan kepiye ngono. Iya. Kuwi lujeng enjang apa kuwi lujeng dalu? Oh, kan menyapa. Heeh, ngono lho. Aku ora iso muni menyapa ngono. Lah napa? Menyapa ya. Iki kode malah tok wedharke, iki kepiye pun iki. Niki temane dinten menika nganu mboten mesra-mesra. Ora usah, ora usah. Soale nganu. Ana sing mari. Baper je durene Pak Walgi. Lah iya. Ngendi kok? Ngetas, ngetas, ngetas. Menika kepiye? Menika kepiye nggih? Lah Pak Walgi to niku lak ngendika to. Nek baper kalian kula ali jenengan dadi aja mesra-mesra saiki ndak kepengin. Ya. Wong piyayine lagi ora nang kene. Menjang lak yo ningali lift to. Oh iya. Ayo Mas Kimpul, tak tumpak anu tak kontak. Yo. Ngecer nanti. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
namanya sinten Pak sih? Lah wong ket mau. Oh, nggih siap. Heeh, matur nuwun Dre Mega wis dipinangkani. Mbah iya. Truk. Iki ora iso suwe-suwe le gecek. Mbah iya. Heeh, iki awake dhewe kudu melanjutkan misi dan tugas kita. Iya. Ya kuwi ngupati Ndara Weruku Dra. Oh iya, siap. Heeh. Iki cara ngayo jan wis disrepeki, Pak. Iya, kae bapak wis ngawe-awe kae wis wareg kae saya. Ayo, ayo le sowan bapak. Ayo, Truk. Suan bapak yo le truk yo.